Lur tak duduhke spot mancing Plaza Wonogiri. Spot belakang patung bedol desa Wonogiri. Sore ini pengunjungnya banyak banget, Bolo. Oh, rame banget iki. Wisata mau nongkrong-nongkrong jajaran ya akeh, Bolo. Nang, gek gas kene. Ayo nyusul aku. Gas. Iki tak kei ngerti, Bolo. Tak kei ngerti lokasi parkir sing cedhak karo spot. Iki ning sebelah Etan gitu. Ya, sebelah Etan kono kae, sebelah Etan. Posisine ade mlaku iki, mlaku ngetan sik. Dadi engko lewate sebelah Etan kono kae, Bolo. Ngono ya, Bolo. Ngono. Ayo ikuti perjalanan. Pokoknya ikut ana engko ra tekan tak langsung ning lokasi. Di parkir kono ki iso, Bolo, nek saka arah kono kae. Ono kae parkir ning kene iki. Parkir mobil ning kono kuwi to. Warungnya sanek komplit, Bolo. Kene iki ning kono kae pit motor kae. Terus metune kene iki. Nah, kene iki lho. Parkir kono iki to. Metune kene iki, kene iki. Iki patungnya bedol desa. Patungnya iki to. Spote neng burine kene. Gitu. Kenapa nggak mau? Aku aja udah punya udiani. Oke, tak cedake spote, Bolo. Tak cedake spote. Spot Plaza. Ini lokasinya sadu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bolo. Saat ini saya sudah sampai di spot Plaza. Spot di belakang patung bedol desa Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Nah, ini kondisine yo lagi apik iki, Bolo. Iki wae sing munggah mau ya keting ana, saga ya ana. Nah, kondisine ngene iki, langsung gas. Kok kulon iki kondisine ngene iki. Sahdu banget to, Bolo. Nang merapat rene. Kayaknya masih oleh keting, oleh saga kono mau. Kasine kene iki. Sambil wisata, sambil mancing. Ngono ra, Bolo.
sekian dulu ya lur dari kami Asabom. Nah kalau kayak jalan ini rono kayak tembusnya kok jalan CLK, jalan lingkar apa kabupaten rono kayak lurus sih, rono kayak lurus terus rono tekan. Rono ngetan rono kayak ya podo wae. Jalure ya tembus rono ya. Ini apa lo? Makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.